jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki opo syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dening ora ilang gening padha lara Wisma Buncoro Harewo Yo Al-Robial Video Shooting juga Satria Jaya Audio Syukurno pura iki. Karek kowe. Iki karek bapak-bapak iki. Bapak-bapak, Ibuke wis do mantuk. nah neko nggih gurine tong atese. Isih. Isih akeh. Ayo syukur berarti. Nah, Ayo syukur. tak kira syukur, tak kira jakeh ngono. Ora, mesti iki diterusno syukur. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dening ora ilang gening padha lara apa alhamdulillah Alhamdulillah Mas. nggih Ya muga-muga wae barokah khususnya kanggo warga pasar Mbanggi kene. Ya toh sampun nimbali ketoprak Wisma Kuncoro ingkang mijil saking Dukuh Terongan Wonokerto Sale Rembang. Wah jan luar biasa. Mas. Iki ya ora lali karo koncone awake dhewe sing lagi gugupe ra umum. Apa iku? Marcel Liting dan kawan-kawan. Dani nendi Dani? Dani nendi? Anu ngetokno terat.
Suwi men tak enteni ora dadi tok-tokno kok ya. Ya pokoke didongakno Mas Damar Nggih. sing isih padha wewungan nang desane dhewe-dhewe muga-muga dipun paringi rejeki ingkang kathah halal lan barokah. Amin. Muga-muga dadiya rejeki sing kathah syukur besok iso dienggo lunga nang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Paling enggak awakmu kudune ngucapno matur sembah nuwun. Apa? Ya mbah kok iso Kok ngucapno sembah nuwun lho niku? kowe iki wis ditimbali rene kok ya cara awakmu ora ditimbali warga pasar Banggi kene kowe iki nomah ngaplo tandane kowe. Ning omah ngaplo. Ya iya lho paling enggak kowe kudune iki matur suwun. Matur suwun apa? Wis duweni rejeki barang kok isih kurang lho. Kok rezeki apa? Lah mau, Apane? lah duit sing tak weno mau, Endi? lha iku mau. Urung. Oh, masa urung? Urung. Wah, kowe iki cilaka, kowe iki ndak mendem apa piye to? Lah kok mendem nganggur ku? Lah wong bar duwene kok ngomong urung ayo matur suwun. Nggih, matur suwun Buke, pun nimbali nggih pun nunggoni. Muga-muga sing nunggoni ya tak dongakno Mas. Iya. Muga-muga sing nunggoni ya muga-muga kathah rezekinipun. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Desane ya didongakno. Desane yo yono. Pasar Banggi. Iya. Muga-muga dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Terus Amin ngono lho. lho kan yo dibacono no. Gemah ripah lo jinawe. Murah sandang, Murah pangan. amin. Yo iku pokoke didongakno kabeh. Ya ora cah nom-nom lah ya melu didongakno. Nek ndongakno piye? Ya mbok sapa wae sing durung ketemu jodone ya khususnya kaum pemuda Pasar Banggi kene muga-muga enggal-enggal ketemu jodone. Amin Allahumma. Amin. Sing rondo ya semono uga Mas Damar. Ya. Ya muga-muga wae ndang ketemu jodone maneh. Ya. Nek sing rondo tuwek mang lho wis tak andani mawawan. Lah kene Dipateni ya wis. kok dipateni ku perawan kudune ya entuk Joko. Iya. Rondo ya kudune entuk Buddha. Lah rondo tuwek lho. Lah rondo tuwek mosok ora kanggo. Alah nek kanggoku ya cukup dipateni ae. Maksude dipateni ku masamu piye to? Piye? Maksude dipateni ya to. Dipateni hawa nafsune mergo apa? Wong tuwa ya to. Paribasane wong tuwa iki umur karek sedelok bakale mulih ya to. Mulih. Kudu eling lan waspada aja lali marang pangerane. Iya. Lah iya mulane kuwi nek wis randa tuwa dipateni hawa nafsune. Ngono ya. Iya. Ning kowe lah ya aja melecehkan sebagai wong tua ya aja. Lho, lah ngapa? Tuwa iku ngomongnya pak-pake. Iya. Pokoknya angger barang sing tuwa, barang sing tuwa mesti larang. Ah sing kandha sapa? Lah kok sing kandha aku ya aku. Ah urung mesti. Barang mesti nek angger tuwa mesti larang, Mas. Contone iku apa? Contone omah sing tuwa. Iya. Joglo. Kayune kayu tuwek. Iya. Kene. Angger tuwa mesti larang. Didol larang. Malah paling ya omah tok. Mobil. Ngapa mobil? Mobil angger tuwa larang. Oh dadi samu barang apa yang angger tua? Mesti larang, Mas. Urung mesti. Iku wis mesti. Kowe jane wis tau saba kali untu urung to? Gene. Walah aku ndengi rono tuwek-tuwek karek 20.000 nek gelem. Kowe ku aja ngono. Lah ngapa? Lah kok teko kali untu nganggur barang iku. Lho jaremu angger tuwa-tuwa larang regane. Lho nyatane nang kali untu tuwek-tuwek ya murah. Maksudnya ngene lho Mas. Piye? Nek sing tuwa iku enak. Enak. Sing kandha sapa? Aku. Lah contone Buah-buahan. apa ae? Melon. Melon. Angger tuwa mesti enak. Enak. Angger enom. Ya ora enak no. Lah iya, semangka. Semangka. Tuwa legi. Legi wong tuwa. Nek enom. Ya sebat. Lah, jeruk. Ya. Nek tuwa mesti. Ya legi no. Lah nek enom. Kecut wong jeruk. Iku wis dibuktikno pokoke angger tuwa mesti enak. Tapi urung mesti tak ndane kowe. Lah kok urung mesti? Lah kowe wis tau mangan jangan bung apa urung? Yo wis. Bung kuwi anane dijenakno bung enom apa tuwa? Yo enom Mas. Lah nek tuwa
tunggakan. Pring. Iya. Gage nak pengen kelan pring nak pengen brodol ususem kowe. Kok malah nesu piye to? Lho jarene angger tuwa enak. Lah nyatane pring ae gak enak. Maksude yo tuwa iku yo enak yo nek kaya buah-buahan ngono iku, Mas. Lah iya, lah kowe wis tau mangan pring durung? Yo wis, wis Enak apa ora? yo ora no. Lah Lah nek kon mangan pring iku. Lah terus piye? sing kandha kan awakmu dhewe to. Iya. Mulane omong sak omong iki kudu sing ati-ati. Heeh. Sak tembung kudu ati-ati. Ya wis tak hati-hati. Lho nyatane kowe iso kepangan omonganmu dhewe lho. Ngono kuwi kurang ati-ati. Kurang hati-hati yo. Ya jelas. Wong kowe iki jane tak pikir-pikir ya wong enom, Lah gene. tapi kok goblok. Lho, kowe iku aja ngono. Lah ngapa? Aku nom-nom lah ngene iki pinter mau arani goblok. Lah kok iso pinter iki lho, pinter manggon ngendi? Lho, ora roh kowe. Lah ngapa? Barang dengah ilmu Iya. tak jajali kabeh. Heeh. Wong aku iki jadah desa Milangkori kok, Mas. Angger omah Tak endoki. mes kowe. Iya, ora. Lho cah cilik kok wis ulang-ulang ngemes, sing marahi sapa? Maksudnya iki aku golek ilmu jajah desa Milangkori. Angger omah. Tak endoki. Lah yo ngemes. Iya. Lho cah bayi kok wis ngemes kowe? Ora. Lah iku mang lho. Maksudnya aku mencari ilmu. Dadi golek ilmu. Iya, ajarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Weh, lah kok adoh men iki lho. Pepatahe ngono. Maksudnya kok adoh men ngantek teko Cina iki lho ya. Berarti kayak pinter tenan. Pinter no. Saumpama kowe pinter tetep tak tes kowe, Dik. Apa? Tenan ya? Lho iya. Saiki pertanyaane iki ora usah angel-angel. Gini. PKN ae. PKN. Ngerti pura? Iya. Apa? Ya pelajaran sekolah. PKN itu apa? Pendidikan apa ya? Ayo. Pendidikan nasional. Kowe iki sekolah lho, cah sekolah lho. Aku prai terus. Pray terus piye lho ya. Kowe berarti saya Ya iso. Presiden Amerika Serikat sapa? Bosok kowe. Ayo. Ya ora roh, Mas. Ora ora to? Ya gak roh. Ganti. Moden Israel sapa? Ayo. Mateng aku. Roh ora? Wong aku iki wong Rembang. Iya. Kok mau takoki modern Israel iku? Lho jare pinter, kudune ya iso no. Berarti gak iso. Ya ora iso. Lah nek telek pitik apa? Lencong, Telek wedhus, srintil, telek sapi. lentong. Ya bener utekem telek tok ampun iso. Lele. Ngene iki padha melecehkan kancane kene. Lah apa melecehkan? Lho, Kaya aku ngene iki mau takoki. heeh. Lho, jare kok pinter. Pinter. Lah nyatane tak takoki presiden Amerika ora roh. Ora roh, Mas. Moden Israel ora roh. Ya ora roh. Lah nek telek sapi apa? Telek sapi letong, Lah telek pitik, lencong, telek wedhus. srintil. Lah yo utekeme telek tok. Padakno aku ya tetep beda no, Mas. Rene jek. Apa? Kowe ya padha ae. Lah kok iso? Tak takoki ya iso. Ya tetep iso no. Presiden apa mau? Amerika. Amerika Presiden Amerika sapa? sharing ning Google. Oh, bosok kowe. Jenenge. Lah yo sharing ning Google, iku tetep enek mesti. Lah modern Israel. Sharing ning Google. Telek pitik. Yo sharing ning Google. Ngene iki akalan. Loh. Akalan. Lah kok iso akalan piye lho? Teknologi semakin canggih. Samu barang apa ora mudeng takok HP. Soale apa? HP wis ana kabeh. Kaya aku iki mau lho. Lah apa? Nek anjen ora roh iku ya jawab ora roh. Loh, nek aku tetep roh takon Mbah Google. Lho, Lah iya kaya aku mau takoni. Heeh. Presiden Israel, Presiden Amerika. Amerika. Aku ora roh. Ora roh to? Ora roh. Lah aku roh. Lah iya Presiden Amerika sapa? Golek ning Google. Paham ora kowe? Utek komputer kok lele. Lho, mosok utek komputer. Loh, lah kowe apa iso? Ya iso no. Tenan. Iya. Matematika. Lho, matematika ya iso. Tenan lah ya. Ya iso. 1 dikali 1 ditambah 25 dikali 50 dibagi 100 sama dengan bosok kowe. Hop, Apa? elon-elon ae ngono lho. Loh, lah wong utek komputer kok alon-alon ya ora iso. Ah. Kudune ya alon-alon no, Mas. Ya ora iso. Lah kowe iso. Ya tetep iso. Mosok. Iso no. Tak takoki. Yo takonono. 1 dikali 1 ditambah 2 dikali 50 dikali 100 dibagi 1000. Men 10 bosok kowe. 100 dibagi 1000 bagi
100. Men 10. 100 ditambah 100 dikali 100. Men 10. 100 dikali 100 ditambah 50. Men 10. Budek men to kowe. Lah kok men kabeh iku? Lho, komputer iku sing penting cepet. Mbok salah, mbok bener sing penting cepet. Kok bolaku kok goblok le. Lah apa kok goblok kowe? Maksudnya komputer yo ora ngono no, Mas. Lah piye? Lho, kudune yo jawabane tepat. Ya ora usah lho komputer iku salah ra apa-apa wong komputer kok. Lah kok salah ra apa-apa kok. Lah penting cepet. Cepet yo cepet. Wong kowe iku lho wis tak kandhani ken mau. Cah enom ra ndek tata krama karo wong tuwa. Lah kok iso? Ya kowe kuwi. Ya ora. Kowe ngerti apa ora ndek iku sasi apa? Sasi bodoh. Bodoh to? Iya. Lah kowe iku lho ning ndi? Lah kok malah lalekno karo wong sing luwih tuwa. Ngene iki lho. Ngapa? Nek ora sering-sering duwe anan yo ngene iki. Lho, weanan piye? Aku iku winginane iku mara omahmu ping 10. Lah kok iso? Lho. Lah ora iso piye? Wong aku mara omahmu. Iya. Bojomu mengo lawangmu ra ono. Aku ning ndi? Lho bocah iki koclok kowe. Mas, nyun sewu. Iya. Kemang bareng mendem tek pirang botol to? Kok mendem piye no? Omongan pating korat karet. Omonganmu lho salah. Sing salah piye? Omongan iki alon-alon ngene lho. Iya. Aku wingi dolan omamu, Mas. Heeh. Kowe bojomu ora ana, lawangmu mengo kowe ning endi? Goleki kuwe. Piye lah malah aku sing ditakoki? Aku mang jare mok takoki. Lah ya. Ora tau mara omahmu. Heeh. Aku iku mara omahmu ping 10 kowe gak ana. Lah ya. Bojomu mengo lawangmu ora ana. Aku ning ndi? To bento. Omonganmu iku lho kleru. Sing bener, aku wingi dolan nang nggonmu. Bojomu ora ana, lawangmu mengo, kowe ning endi? Goleki kuwe. Ki piye? Wong aku goleki kuwe kok Ayo mlaku delok. mesti tuku bakso. Lah apa yene tuh bakso nang pojokan ngono lho. Mangan sate. Ora, Lah lha apa? natapno siramu nang tembok ngono lho. Nesu. Aku Nesu. sok gregeten asus-suwe. Karo kancane kok nesu. Maksude iku pertanyaanmu iku lho salah. Kowe iki dolan nang nggonku ya to? Ning nggonmu. Bojoku ora ana, Iya. lawangku mengo. Kowe ning ngendi? Maksude iku takonmu iku lho sing salah. Berarti sing salah aku. Ya kowe. Sing salah loro ya karek pira bijine. Ya 90 ha. Kok 90 iku. Lha wong aku wis tak weni bonus 10 Lah ha. piye? Rene tak kandhani. Apa? Aku itu wingi nang omahmu. Ya. Delalah Heeh. ana cilikan loro. Iya. Bandulan iku sapa, Mas? Nang ngarep omah. Iya. Anakku biasa anggere sore. Anakmu iku. Anakku. Walah winginane tak sangoni 50.000. Lho, anakku tenan apa ora ciri-cirine piye? Lho, ciri-cirine ya iku mau. Gulune dawa. Banyak kuwi. Banyak kok. Lah anakku mau padano banyak. Terus aku mlebu neh Iya. ning ruang tamu. Nang ruang tamu. Delalah ana tuwa bungkuk iku sapa? Iku bae. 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 Lah kok duwe buntut? Kebo jangkrik. Mbahku mau padano kebo lho. Berarti mbahmu Kebo. kebo. Bareng ngono aku mlebu neh Mlebu ana wedok piye? jengking. Jengking. Ya Apa iku iku? bojoku. Bojomu. Lagi masak. Iku bojomu. Iya. Lah kok ana suarane embek. Iku wedhus. Lho masa bojoku wedhus? Anakmu tak sangoni 50.000. Oh, anakku lho kowe kok lomo men to? Lomo. Wah, matur suwun nek anakku mun sangone 50.000. Ya matur suwun ya Iya. anakmu ya tak anggap anakku dhewe. Kaya ngono. Iya, mbahku. Mbahku ngapa? Tak sangoni 85. Wah, lah kok akeh men. Lho ben dienggo jajan. Mergo iku nek mbahmu ya mbahku. Matur suwun, mbahku wis ngodaku mbahmu ya Le ya. Aku bojomu. Wah, bojoku Tak ngapa? sangoni 100.000. Lah kok akeh men. Ya akeh. Wah, matur suwun. Mergo apa? Mergo apa? Bojomu ya bojoku. Kok tak tuwapuk misane kira ya. Ora iso. Lah kok ora iso iku? Rene lho, Mar. Piye? Aku ndengek pesen awakmu to. Iya. Piye barangku? Bareng apa? Alah barang mau lho kowe wis tak WA to. Iya. Lah yo ndi barang? Nek saiki ya urung iso tekane engko. Lah jam pira? Jam 3. Eh, Jam 3. saiki jam pira dah? Karek sedelok. Wah,
Bisa suwi lho rak jam 3. Mosok jam 2 gak iso? Jam 2 ora iso no. Jam 3 no. Jam 3 aku rene nek. Iya. Ya wis Jam 3 kowe rene barang wis teko. ngono. Iya. Tenan ya? Loh tenan ah. Ya wis aku tak mulai sik. Oke. Tak ngopi nang warung sik. Heeh. Tenan ya? Ya ngene anjene teko tak kabari. Tapi barangnya sip tenan ya. Sip. Tenan ya? 75 wis sip. Iku barang apa? Lho pokoke sip. Ya, tak mulai aku. Heeh. Pesen barang kok ngantek lali. Manek cara ora ilang rak diamuk wong aku. Ayo padha ae. Pesen barang ora gelem nelpon kok WA iku. Monggo. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Lebu karepem ya ora ya karepem. Konoan kethek rene. Omahmu kok padange ngene, Mas? Lho, lara padang piye tak kei? Songkle. Buke apa? Songkle. Songkle. Songkle ini malaikat. Mulane padang. Lah kok songklene malaikat iku? Lah piye? Aku bingung, Mas. Bingung gandukan saka? Tulungono aku ah. Kene. Aku ora ndek gawean. Lho. Kowe ra ndek gawean? Ora ndek gawean, apa mbok utangi dhuwit ngono, Mas? Nek utangi dhuwit iku ya ana, tapi ya kudu nyambut gawe. Lho. Nyambut gak ana gawean ning kene. Ana gaweane no. Lho, tenan apa ora? Ana. Gaweane enteng apa abot e? Gaweane ya enteng. Sok kala enteng ya sok kala abot. Gawean. Itu gawean apa ya, Mas? Gawean gampang. Gawean apa? Iki mau ana pesen barang. Pesen barang? Iya. Barangnya iku dijipuk jam 3. Lah terus aku kon ngopo iki? Jengking ning kono lho. Lah kok iso jengking barang iku? Ya kudune kowe ya tak warai basa. Aku mbok warai basa. Iya, tata Berarti krama. aku njaga barang iku mau. Heeh. Ngono. Terus ora. Aku mbok kon basa piye? Basa nek ana wong mlebu kula nuwun. Monggo. Kula nuwun monggo. Iya, Mas Damar wonten dereng dugi montore rusak. Dereng dugi montore rusak ngono. Iya. Lah barange pripun? Nggih sae nggih mboten wong barang. Nggih sae nggih mboten wong barang. Heeh. Ngono ta ya? Nek ngono tak jipuke ya. Lah sumangga selak kedisian tiyang. Aja dawa-dawa. Lah kok aja dawa-dawa. Lah marahi kok dawane ngene lho, Cah. Pokoke monggo Monggo. dereng dugi montore dugi, rusak. Montore rusak. Nggih sae nggih mboten Nggih wong sae barang. nggih mboten wong barang. Lah sumangga selak kedisian tiyang. Lah sumangga selak kedisian tiyang. Papat iku apalno. Ngono tok iki. Iya, Iku bayaran lho, Mas ya. bayaran 1.400.000. Ya gelem aku Cah, wong aku butuh duit kok. Kowe gelem tenan? Gelem ah? Nek ngono nek kene Heeh. aku tak budal goleki barang. Aku jaga ning kene ya, Mas ya. Iya. Iya, Mas. Pun barange. Nek kene Heeh. ya. Iya. Arek ngomong ngono tok kok iso bayaran ya, Cah. Penak ketokane iki gawean iki ya. Lho, Lho nuwun, monggo. Mas Damar enten. Lah sumangga. Mas Damar. Lah sumangga. Mas Damar, Mas Damar. Lah sumangga dereng dateng montore kobong. Lah iku piye kuwi? Barangku. Nap. Nggih elek, nggih boten wong barang. Nek tak jebuke saiki. Lah sumangga selak kedisian tiyang. Barangnya neng di. Barangnya neng di. Dereng dugi montore kobong. Barang lho Mas. Barang. Pripun? Barang. Lah monggo selak kedisian tiyang. Iya lah saiki. Mas, aku ki rene ki ape njupuk barang. Lah saiki barange ku lho mok doloh ning ndi? Sumangga selak kedisian tiyang. Lah iya, barange mau kek endi? Monggo selak kedisian tiyang. Bocah iki piye le?
Nggih apik nggih elek wong barang kok sok. Kowe rasa gregeno wong kowe. Wepruk jasmu piye? Lah semonggo selak kedisian tiang. Takone wong tenan-tenan kok malah jawab kamu menclah-mencleh. Dereng dugi montore kobong. Sing takon motor kobong sapa? Nggih elek nggih boten wong barang nggih. Wepruk jasem. Lah semonggo selak kedisian tiang. Aduh. Wepruk jasem ana kowe. Lah semonggo selak kedisian tiang. Iki mang piye lho yo. Aku ki rene ki ape njupuk barang. Lah jare barang ana. Lah saiki barange lho ning ndi? Nggih elek nggih boten wong barang kok. Lah iya barange ning ndi? Lah semonggo selak kedisian tiang. Iya, Rek. Iki mang piye yo. Malah koyo ngono. Sik. Apa? Sik. Barangku ki lho. Ning ndi tak jupuke saiki? Lah semonggo selak kedisian tiang. Aduh, mateng aku, Cah. Kowe lak kepoprok tenan lho jasmu. Dereng dugi montore kobong. Sing takon motor kobong sapa? Nggih sae nggih mboten wong barang kok sok. Sumangga selak kedisian tiyang. Lah kok malah mlayu. Gage, ape mlayu nang ndi kowe? Kepoprok misane kok. Apa? Jim. Lah sumangga selak kedisian tiyang. Apa kowe lenga-lengu iki lah apa? Lenga-lengu lah apa? Mar. Iki mang piye le yo. Di. Lah malah mau cawisi wong gendeng ngene iki. Sik. Aja ngono, Mas. Lah kok iso? Wong iki wong wis tak warai basa. Basa apa? Iki mang aku mergawe, Caca. Heh. Lah ngono lho kok. Karyawan model kaya bajul ngene. Lah sumangga selak kedisian tiyang. Koprok jasem. Nggih elek nggih sae wong barang nggih. Aku malah manasari kok koprok tenan. Lah sumangga selak kedisian tiyang. Ngene iki lho ora. Iki mang piye le? Kowe ku piye? Aku mang mbok ngomong piye? Lah iya, nek ana wong teka, kula nuwun. Dereng dugi montore kobong. Barange piye barange? Wis sae nggih boten wong barang. Apik ngene kok. Nek ngono tak jipuke ya. Sumangga selak kedisian. Lho apik iki. Lah barange ning ndi? Barang. Nggih sae nggih boten wong barang. Lah iya ra ono tak jupuke saiki. Sumangga selak kedisian tiyang. Lah iya, wong iki lho ning ndi, Damar? Kene iki damare. Alah, elek. Wis malah ngelundasku sesuk. Yo bingung ah. Lah iki mang gaweane kurang mesti bayaran wae. Bayaran. Bayarane kok kapan iki aku? Kowe nek angger iso muni basa tata krama, tetep bayaran. Ora bayaran neh. Sirahe remuk. Ya remuk omonganmu kok ora karet ora remuk yo. Kowe ku ya padha ae, pokoke nek angger ana kula nuwun. Monggo. Heeh. Mas Damar pundi? Dereng dateng. Lah barange pripun? Nek ngono tak jipuke ya. Apik iki apik. Apik ya apik. Lah piye? Lah ya saiki ndi barange? Monggo. Lho, barang lho. Lho jawabe kok ngene. Kowe rasah macem-macem kowe. Elek nggih boten wong barang. Tak mantem siramu pe. Monggo selak kedisian tiyang. Ngono kok angel meneh lho kok. Lah Lah piye lho? apa? Aku urung bayaran. Urung bayaran yo wis ora usah lah apa sedeh-sedeh barang ora usah. Saiki gaweane urung mesti bayaran. Loh, iki tetep bayaran lho. Bayaran apa bayaran remuk kabeh iki ya. Lah kowe sing ora tata, mulane wong iku sekolah kok. Sekolah itu penting. Iya. Paribasan wong golek gawean saiki mbutuhno ijazah. Ijazah Lah kowe nek kaya ngene iki bener kowe nek dienggo panganan wong sing pinter. akal-akalan kowe ku diakali. Aku golek gawean malah dikongkon dereng dugi montore kobong. Wong kok senengane ora usah ngono. Iki ngene Mas Gundil, awake dhewe padha seneng-seneng, ora usah padha congkrah ya toh. Tapi mang aku jane wis diweling karo panitia.
Diweling piye? Ketoprak kon ndang mulai sore. Heeh. Lah engko nek sekirane penonton wis do mulai utawa wis entek, kon ndang ngebari. Lah iki kok iso enek sing nunggoni. Iki sida dibari apa ora? Ora nunggone ketoprak ngono ora, Mas. Lah Nunggoni ngopo? apa? Lah iki apa wong ape andan subuh? Edan kok iso. Ayo monggo Cak Damar badhe nyukani napa monggo kersa. Gini diaturi Napa? langgam-langgam. Oh langgam, heeh. Niki slender nggih Mas. Nggih. Heeh. Ono pelok e. Komplit. Sembarang. Heeh. Ning omah. Milih ndi iki apa iku? Nggih diaturipun podang kuning. Podang kuning, heeh. Ngelilir. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Mubeng mideranggonku goleki ora krasa esuk awan anti bengi eman mider yo kang nyawang kleang-kleang tak sawang menclone kepang gegancangan tarinde saka kaduan sarwi ngoceh dhewe ngaleh lecoan helo kae tak suwun mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku kumbing seret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen lakon nyanding sekirane ora bakal atiku keliwang liyan yen si podang handudut hati kepranan ora mendo atiku sansaya ndadra tak sarani sun pikat ulut ing bet Sampun katuran podang kuning ya toh. Iki ngene Dek Damar, Mas Gundil, awake dhewe makili sak rombongan ketoprak Wisma Kuncoro, mbok bilih anggone nglipur kurang remenake penggalih sedaya kemawon, nggih nyuwun agunge pangapura. Ayo bareng-bareng padha netepi kewajiban ya. Nggih monggo. Ayo.